Teng ranu tersing karso tersing karso miwati neng kanyut Sidatagung ing ngarmata teka tansah Thank you.
Hing. Bung, bila Hing awik nombas tu pun nombas hidem. Awik nombas tu silat meriwang jagat karono silang tondo kawisi saning bisono. Sono sinawong lang lo pecemasis tantun lambang budo. Jinantur tutur katilo tulo tulat merilap deng baladio. Ini harus ditunggu pemampan niskoro karo lukitim yang jaman buruk. Binar ditameng lalu tomang ketuk kapasan aning gubito tan pun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo berakani kondo linarik urututing boso dungeng kunung musulos linaraso yokaraos mulan cari rohang rosawani ruhing diri roso rumongsong rumangsani lirjal mo ngilu koco jarweh musrin akum caing carito lo becewus gemelar jurning pakliran yaiku sejati namriksani pakdaran dinggit purwo Surya condron darum yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sahira trihangi dari bawono purwotekeng dusino gilir gemanti teman tadi petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tentukulan langkar tumangkal kursi rambun kaya jawa pating kerembia dadyo padangi kutu-kutu walang atogo bulon monom yang bulon tuyo dadyo beranan tanpa wicalan padang terawangan nari sang bang rawi ingin ngasamer bawani jagat mungguing jagat pitantuk mungup-mungup mungguing hanggerani kukir habang merengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi soyo dangu sumunu sang bang arko katun semua belakangan kiri ngabang ismu jenar kapar bawani nari sang bang basonto tanung tuh katun ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuing gunung kini melan gendanu kasir yang merabhanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makutomigo tanpa tahu sedangu selain kaulo dasi deni larsamu poyo bugo harap tegal sawai anglul selo tanam pedut disin ambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane sama nih hono pirembagan somoro wangi sanggih marako saya tangu saya inggil katon nari jagat pus katon melok dulu ngingke berat papat sunari jagat kang sawo rebut biodo rebut tejo rebut kekuung para dini tatan on ngemadani kekuming projo ing amarto ya ingin dro prasto ya ing botono kawarso ya ing cinto kopuro abang tutup ngelaru pambukani kondo salah terimanggi krono negoro ngamarto dumati sangking puluh-puluh bebanjaran singa sapan tuyo benawi tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapantok uruting cokrowolo wane-wane cakring wisik samane kineping jurang corong kinepung guwa sirung kinaryo susu ing peksi lawet miang sarang burung wanurugi pasisiran tersasono jembar kebekaning pasir kemelaring garis pinggir tanun tuhan rembuyung royo-royo karang gitri ruwi-ruwi roning kelopo pratondo bimbi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar temangkar kawur yang dadi gunung-gunung kebanjengan ngangerang sang langit linggak-linggok lampain tuh yang mijil saking sendang-sendang mening tirtane ilini pinoro poro pelayuni tinampi waduk binendung-bendung kinaryo hangini sawah miang pategalani norokismo wogol panglain tetanen bebasan tan ono bumisal cengkang kang selo sadaya tinanduran tanan tuwa kang merakapi tandya badari sri aglaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi patokane nunggu peluhi jengang rembuyung kegodongani hambiyet woi nganti kaya manglung-manglung awit pitane polo kependem polo kesimpar polo gemantung satu hutan kunci won sinawi dukulan kang maweh kesarasan ning diri ingon-ingon rojo kaya piti wen sang sanger boko lamun jangga gelaring pangunan lamun wansi serap suryo samyo mulih marang kandangi dewi-dewi
Dhatara rencanane kandhang nganggo kinancing palang. Labete be saking tindak Durjana Suti. Samya sayek saka kapti. Akarya luguring nusa bangsa tuwinegari Ngamarta. Wana gunging gunung hanggung rineksa mrih lestari ron tumurun trah tumerah. Sadaya-daya regoro gane lingkungan. Langkung-langkung lampu dadi nariti. Jalma samber-samber ing sanggeman. Sepen saking tindak sangsara sinangsaya tebing wada winada. Anane mung samat sinamatan daya dinayan. Sawiji-wiji mapan jatining sisiban. Ingkang mriji temawujud manunggaling cipta. Rasa karsa hamba berkarya. Kenging ngrasakake negari Ngamarta lha kusumara ing anjuk marang jaman kencana. Panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah Ripah Karto Toto Turaharjo. Dasar negara gedhe obore padhang jagate dhuwur kukusitur tado kuncarane. Turta kasusreng manca praja. Lah sinten to wau? Ing asta besaraning adil praja Ngamarta. Menangkirun sapno dosa namaning sang noto, dosa raning sepuluh, nomo mestani jejuluk sanoto Prabu Sri Darmo Kusumo. Ya Prabu Bunto Dewo, ya sang noto Yudhistira, ya Guna Talikrama, ya sang Ajata Satru, ya Sodo Dwijakangka. Ya donaling dro guna ika guna tan kendak naning jalmu luhur datanung kulungkuli andapan kasuring sesami. Nalindra pepakuning bumi ingkang hanggung jejegaken kautaman. Risa juga sanoto datan lenggah madaning Datuloyo. Parandene kacaritakno sak mangke sanoto nedheng lenggah madaning sanggar pelanggatan ya ing sanggar pamujan. Sinebut sanggaring pura kadang jangkep sekawan ingkang wis mapan teng ing sanggar pelanggatan. Nenggi panenggak Pandhawa satring Jodipati yen nunggul pawenang Raden Harya Werkudara. Ya Sang Bratasena, ya Sang Wijasena, ya Sang Bimasena, ya Sang Kusumayuda, ya Sang Kusumadilaga, ya Sang Gandha Astratmaja. Jumeneng angger kancang Yayah Lintang Bima Sekti Hanuwatoto ing Naga. Nalika semanten jinajaran lenggahipun panengah Pandhawa satring Madukara, Raden Harjuna, ya Raden Janaka, ya Kunthi Dwi Bajo, ya Sang Mahabahu, ya Sang Kalidi, ya Duda Kesa, ya Bambang Margana, ya Sang Suparto, ya Raden Kumbang Ali-ali. Satria Bagus tanpa cacat guwa ya Teja Pengawak Tirta Pamulu Jenar kaya Kencana Sinangling. Turta kondang dadi sotaning lelanging jagat lancuring bawana. Risa juga mabuku Susilastawa rumah pangandikaning sang nata Prabu Darma Kusuma. Miwadatan kantun pragiling Pandhawa Raden Nakula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen. Sawetawis wis ngancik sapta ari sanggaling para Pandhawa kangge mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Hamangsa Semedi nglampahi tapa brata tarak brata ing cipta nedya dados sarana swargane ingkang rama miwah ingkang ibu. Dugi mrajawanipun ingkang kadang sekawan sigra medhar pangandikan nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma dadi kemangun sing pangandika ing dereng kababaring lisan. Thank you.
sasongko kumenyar mangrenggor mimpuri manggen tanpa siring tatet ku tenon ning basa wakan sono maneka warna pitengodyono miang panjra sarwa rukma renggeng manik noro noro wata obro prabanyo kang sumirat obro prabanyo kang sumirat kenyaring tejo leliwaran
saji siring ati wimbu kekanda mre mingge katiuping maruta maruta mantu saparan mangambar kumas Nyemangagung muga ngayomana marang Praja Ngamarta sak isine kadanging pun ngakang Dimas Werkudara Yayi Harjuna apa dene sira kembar sepira kulumutaning pun ngakang Diagung Pangaksama ya Yayi dene dina ingkang kaping 7 paripaksa pun ngakang jugar nggone alaku semedi nalika semana tuwa tandha pitakon sajroning penggaling pun kakang apa ta sababe dene Dimas Harya Werkudara teka mapan ana ing sanggar pelanggatan amangsah semedi nganti temeka dina iki si Adi panenggak ora matur lawan pun kakang apa kang dadi wigatine dene sira Yayi laku semedi jroning sanggar pelanggatan Werkudara gandeng dina samengko wis padha jugar nggone laku semedi moro Yayi pun kakang mun kepingin ngerti apa to kang dadi sedyaniro Dimas Jodipati teko laku topo bruto ana ing telenging sanggar pelanggatan pun kakang mung kepingin wuninga kelawan nancas gegayuwaning si Adi kadangipun kakang panenggak barep kakangku Werkudara kepiye? Sing gedhe pangapuramu yen to aku ora taren karo mbarep kakangku. Apa sing dak lakoni jroning sanggar pelanggatan? Sepisan nggonku laku semedi mung kepengin napakake kamulyaning para Pandhawa dungkap angka loro. Nggonku laku semedi ning sanggar pelanggatan netepi lawan dharmaning anak hingga wis pinutrakake dening sawarga Kanjeng Rama Prabu Pandhu apa dene Babu Madrim ing wis padha mapan ana ing tempat suci manjing ana ing alam panancat ana sambung rapete apa Kanjeng Rama sawarga kelawan Kanjeng Ibu dene Dimas Harya Werkudara teka laku semedi ning sanggar pelanggatan ngelingono nalika Kanjeng Rama Prabu Pandhu ya Pandhu bapakku sinendal mayang dening para Jawata mapan ana ing tempat suci manjing alam pamancat Pandhawa isih padha bocah durung bisa ngaturake dharma bektine kelawan wong tuwa monggo kewajibaning anak tumrap Werkudara siji bocah kudu bisa mikul durung mendem jero karo wong tuwa angka loro anak kudu bisa njunjung marang derajating wong tuwa barep kakangku ujaring para sepuh padha ngendikake anak ingkang bisa njunjung kelawan derajati wong tuwa kuwi bocah sing tansah mbangun miturut karo dawing wong tuwa bocah ingkang ngerti tata krama ngerti unggah-ungguh kuwi tegese bocah ingkang bisa njunjung marang derajating wong tuwa
ngabekti marang dawing wong tuwa, ngestu bodho marang dawing wong tuwa, sarta nyingkiri pepacuhe wong tuwa. Kuwi bocah ingkang bisa gawe pemareming ati ning wong tuwa. Monggo sak suwene kowe karo aku dadi anake Bapa Pandhu Babu Madrim. Durung bisa ngaturake apa-apa. Ewadene Kanjeng Bapa Pandhu wis dipundhut marang panguwasaning para dewa. Babu Madrim sinto kunduran nalika nglairke kembar ya kuwi Nekula lan Sediwa. Mula seprene tumrap Werkudara rasaku isih gotang. Nadyan aku dadi anak rumangsaku durung bisa ngaturake dharma bektiku lawan wong tuwa. Durung bisa njunjung derajating wong tuwa. Nadyan anak sugih bondo sugih bandu iso munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa. Yen to watake mrusal medugal sak gelemi dhewe. Ora gelem tumindak becik sarta ora njunjung derajating wong tuwa. Nadyan bocah sugih bondo bandu parandene yen anake tumindake kaya ngono kuwi. Wong tuwa kaya dene anguk-anguk marang neraka jahanam. Dimas Werkudara ya pancen bener. Ingkang sak banjure kepiye munggo lekasing siadi. Ngelingi yen to pun Kakang lawan Dimas kadangipun Kakang durung bisa ngaturake dharma bekti lawan wong tuwa. Yayi, apa ingkang mbok tindakake? Barep Kakangku. Sadurunge aku ngaturake ngakeh-akeh. Mula kaget dina iki aku tak nanting karo penggali barep Kakangku. Apa wis madhep mantep lahir batin gonmu bakal nyengkuyung marang karping Werkudara. Dimas pun Kakang ora bakal metu saka ing sanggar pelanggatan lamun durung bisa kasembadan penjangkaning sira yayi. Semanten ugi kula Kakang Mas. Kula mboten badhe medal saking sanggar pamujan. Nderekaken paduka Kakang Mas Yodipati anglipun lampah semedi menawi dereng kasembadan panjangkanipun Kakang Mas Yodipati. Nggih, semanten ugi kula Kakang Mas. Kula ugi mboten badhe medal saking sanggar pelanggatan menawi dereng kalaksanan menapa dados panjangkanipun Kakang Mas nunggul pawenang. Yo, tak tampa yen to pancen wis padha madhep mantep. Aku bakal ngandhakake apa to wigatine. Sediaku dene aku nglakoni tapa brata ning sanggar pelanggatan. Dimas Haryo Werkudara mara gage matur marang pun Kakang. Apa to kang dadi sedyaniro? Teko alaku tapa brata wis entuk sabto ari tekan titik lungguhan dina samengko iki Dimas. Barep Kakangku. Werkudara piye? Ngelingi. Bapa Pandhu lan Babu Madrim dina samengko ora entuk kasuwargan. Malah dina samengko Bapa Pandhu lan Babu Madrim isih mapan ana ing kawah Candra Dimuka ana ing neraka Yomani. Yayi Werkudara, nggih. Kenong apa Siadi bisa matur ing kaya mengkono? Apa Siadi roh kasunyatane? Aku sing weruh. Siadi iso matur kaya mengkono jalaran apa? Nanti temeka dina iki Bapa Pandhu lan Babu Madrim isih mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Yayi, mbarep Kakangku piye? Ngelingi Bapa Pandhu sugenge minangka dadi mustikaning Nalendra. Nanging sabab apa bareng tekaning sedo teka mapan ana ing kawah Candra Dimuka? Apa Kanjeng Rama Prabu Pandhu darbe keluputan ing ora ana pangapura saka para Jawata? Ora perkara nggone luput. Nanging menungso kedunungan hina lali salah hapes lan mati. Anane Bapa Pandhu nggone mapan ana ing kawah merga netepi karo sumpahe lan kudu nyaur marang utange. Sumpah ingkang kepiye Dimas? Nalika Babu Madrim nyidam-nyidam kaworan kepingin nitih Lembu Andini. Lembu Andini kuwi titianing Bathara Guru saka tresnane karo garwane karo Babu Madrim. Nganti Bapa Pandhu munggah ning kayiwangan nyuwun ngampil Lembu Andini. Nganti kawetu ngendikaning Bapa Pandhu yen Sang Hyang Jagat Girinata maringake ngampil Lembu Andini kinarya titiane Babu Madrim. Bapa Pandhu yen to tekaning pati saguh mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Mula tekan dina iki Bapa Pandhu isih mapan ana ing telenging kawah durung pundhat gone nyaur utange nalika
Bapa Pandhu ngucapake sumpah ana kersaning Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah. Mengkono Dimas, yo. Mula wektu dina iki atiku urung iso tentrem. Atiku durung iso ayem. Atiku ora jenak. Mergo nadyan aku urip ana ing alam padhang nang tansah gawang-gawang ana ing paningalku pasiksan neraka ingkang tansah dadi srana Kanjeng Bapa Pandhu lan Babu Madrim ora jenak ngene mapan ana ing swarga luka mbarep kakangku Andra ingkang Buswitorum Asiring Samirana mri Sekar Kadung Oh Ngas Gandanyo Maweh raras renaning driya Nyanyi werku doro Barep kakang kuwi Jroning syadi matur kelawan pun kakang ana rong pirangan ing kendhak rasakake rong pirangan sing kepiye siji pun kakang percaya kelawan aturing syadi nanging ing ngangka loro pun kakang isih tida-tida kelawan peng aturing syadi ingkang sira aturake kelawan pun kakang lire piye barep kakangku paring dawuh ingkang kaya mengkono Sira Dimas Haryo Werkudara isih urip ana ing alam padhang teka bisa weruh marang kananing Kanjeng Rama Sawarga. Dimas yen pancen siadi bisa mbuktekake kananing Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu munggo kepiye larah-larahe dene sira Dimas Haryo Werkudara teka bisa ngendikake ento Kanjeng Rama mapan ana ing kawah candra dimuka barep kakangku Naliko Bapa Pandhu bakal nentining Bathara Yama Dipati aku jumangkah nututi lakune ya nanging dipenggak dening kakek Abiyasa mergo titiwanjine durung nekani wahyaning mangsa kala durung titiwanji nalika semula kakek Abiyasa paring dawuh pancen kudu kaya mengkono kodrating Bapa Pandhu iki dadi kewajibaning anak-anake Pandhu ya aku kowe jelamprong lan kembar ingkang kudu bisa nyuwargake marang wong tuwa mula pambudi dayaku nggone laku tapa broto ana ing telenging sanggar pelanggatan mung kepengin napakake kamulyaning wong tuaku mung kepengin dadi srana wong tuaku bisa munggah ana ing kasuwargan netepi marang tembunge wong tuwa anak ora iso nyuwargake wong tuwa padha karo wong tuwa nggone anak-anak ora ana gunane Semono uga Bapa Pandhu mesti ngarep-arep marang tumangkaring budi lan pumbam budi dayaning para Pandhawa nggone gawe srana supaya Bapa Pandhu lan Babu Madrim munggah ana ing kasuwargan jati. Mula mbarep kakangku wis dadi tekate Werkudara nadyan taunana windanana arep tak lakoni nggonku nglakoni tapa broto ora bakal jugar nggonku nglakoni tapa broto ning sanggar pelanggatan yen durung ana tandha-tandha dewa paring pangapura marang Bapa Pandhu
lan munggahake Bapa Pandhu marang swarga Luka. Kadhangipun ngakang Dimas Werkudara. Yen to pancen kaya mengkono yayi, sedyaning Siadi lan kekarepaning Dimas Yodipati bakal pun kakang sengkuyung. Srana nggonku anakku tapa brata ning sanggar pelanggatan nderek aku pokang dadi gegayuhaning sira Dimas Werkudara. Semono pun kakang bebasan nganti prapting pralaya garing ngono ing sanggar pelanggatan ora nedya jugar nggonku tapa lamun durung ana tandha-tandha Sang Hyang Jagat Giripati kepareng ngunggahake Kanjeng Rama marang kasuwargan jati. Semantun ugi kula kakang Mas mula wingi dados gegayuhanipun maduka kakang Mas Jodipati ingkang raipun maduka ro nedya nyeng kuyung. Iya, semantun ugi kula kakang Mas ingkang raipun kembar sampun nggadahi tekad sebaya mukti sebaya mati dhateng punden kula para Pandhawa sanesipun. Menawi gegayuhanipun kakang Mas kados mekaten kula mboten badhe medal saking sanggar pelanggatan menawi dereng wonten pawarta bilih Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Kanjeng Ibu Madri minggah wonten ing swarga Luka. Menika saestu lair batos kula kula kunjaken dhateng jenengipun Kakang Mas Werkudara. Yo matur nuwun. Bareng kakangku jlamprung lan kembar. Muga-muga pambudidayaning para Pandhawa netepi karo ngendikaning Kakang Abiyasa bisa dadi srana kamulyaning wong tuwa. Bisa dadi srana kasuwarganing Bapa Pandhu lan Babu Madrim barep kakangku. Sigra-sigra yen premana kanca sigra ngraket nawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya ong kurta kura rek kiri kiri ronang guna magawe gelar ong ong dereng ngantos sami paripurna nggih imbal wacana nenggih nalindring amarta Prabu Darma Kusuma sumawon ingkang rayi Raden Werkudara datan kantun panengah Pandhawa Raden Janaka gumarenggeng madaning sanggar pelanggatan nadyan datan wonten piranganing punggawa nayaka ing kemarengaken nyaket marang papaning para Pandhawa para ndring mangke cetaya sing pangandikanipun Sang Werkudara nedya lampah tapa ngenya garwa gegayuhan nyuwargaken ingkang Rama nggih Sang Prabu Pandhu Dewayana kadadak ora ngerti sangkan paran wonten mendung tumiyung sanginggiling sanggar pelanggatan negari ing Ngamarta peteng dedet limengan jagat nganti ke taman Begawa dumadakan wonten cerating kelirat ing ngandilat telengi mendung temah sigar biak padang terawangan anyarengi tumedhaing Sang Hyang Kanika putra ya Sang Hyang Narada manjing telengi sanggar pelanggatan karya kaget Sang Hyang para Pandhawa.
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among Mbak Lumembak ombak ing samudra Ambra kanggeng Awito dedenceng dencengan Nunamit pasang Kalimantabi tinebino iki lho duni dumawa ing tawang towang mboten nyono babar pisan bile paduka iwang piku lho Narada ingkang kepareng rawuh wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngamarta pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka iwang piku lho kaneka putra kencang waru doyong pak pong buk bolong kali cedih sopor sing gawe ayo ngir ulun tampak karya bombong penggali ulun kita atur pangabekti kalon panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tampan nono ya kulup dharma kusumo kulupun dicundoko panglinggo murdo amawakono kabagyaning gesang kulup mboten langkung kaske cakno anggen jengan dikolengga ayo ya wis ora kurang kepenak Prapta ulun ing sanggar pelanggatan negara Ngamarta dina samengko iki ya ngger punta dewa. Drodo kakekku. Aku ngaturake basaku katuro. Ah, wayah ulun Werkudara. Bratasena ngaturake bekti kalon panjenengan ulun, ulun tampa ora liwat pengestu ulun nampanana ya Ganda Wastratmaja. Ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggon mulengga. Ya wis ora kurang kepenak. Pukulun nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun Janaka ulun tampa kita bekti lawan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya kula permadi kula pundi nggo jimat paripik dayarana ing kasantosan mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah ya wis ora kurang kepenak pukulun bekti kula kunjuk pukulun kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk pinten tangsen kembar nek kula sedewa kita ngabekti karo panjenengan ulun ulun tampa ora liwat pangestu lan tampanana ya kulup kembar. Kula pundi nggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Kula pundi nggo jimat paripen dayana ning kasantosan pukulun. Pukulun. Saestu akarya kagiat sotaning manahipun ingkang wayahipun Puntadewa. Dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Menapa badhe paring pidendan dhateng ingkang wayahipun Puntadewa? Upami mekaten do pukulun. Kula mboten badhe sumaling kayun tartemtu namung mastuti dhateng sabda utama paduka pukulun sang kanika putra inggih wapukulun Narada kula sumanggaken dhateng paduka pukulun anggenipun badhe paring pangandikan dhateng wayahipun dharma kusuma pukulun dalah ya ya ingkang sepisan ulun tilik marang kawidadaning para wayah-wayah ulun para Pandhawa dene dina samengko nglakoni tarak brata ana ing telenging sanggar pelanggatan mongko wis entuk sabta ari kelungguhan dina samengko iki mekaten pukulun ya ya Puntadewa dene dungkap angka loro rawuhing pukulun ana ing negara Ngamarta iki sayekti ora kasaka pribadi ulun kuwi babar pisan ora nanging pancen ulun diutus dening Sang Hyang Jagat Girinata supaya rawuh ana ing jagat pernah ana ing sanggar pelanggatan negara Ngamarta wonten pandangan menapa saking Sang Hyang Jagat Girinata. Ha iki ngene Puntadewa. Ulun prapta ning sanggar pelanggatan iki didhawuhi dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Hyang Pikulun Bathara Guru supaya matedhake timbalan marang jeneng kita. Timbalan mau ora lek kejaba amung
kita tinimbaran sowan ana ing kayewangan bareng sak lakulun dina iki uga. Mekaten pukulun, iya. Lajeng wigatosipun menapa dene kula katimbalan sowan dhateng Suralaya. Ah yen bab kuwi ulun ora ngerti. Ulun ki mung nangka dadi dewa kongkonaning Sang Hyang Jagat Girinata. Matedhake timbalaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kita katimbalan sowan. Menawi tetulo mekaten dosa menapa ing badhe kula sandhang. Menawi kula wantun handuwa dhateng keparengipun Hyang Pikulun Jagat Girinata. Monggo pukulun dinten sak mangke. Mugi kepareng wanganti dhateng ingkang wayahipun Dharma Kusuma sowan dhateng kayiwangan. Yen ngono kita saguh mboten sagah sabab saking menapa. Ah syukur syukur. Yen to pancen kita wis saguh bakal sowan ning kayangan Suralaya. Dina samengka ayo bareng sak lakulun mung gawe ning Suralaya sowan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Nrodo kakekku. Werkudara piye? Gosik. Aja kesusu budal. Nanging aku tak matur marang Nrodo kakekku. Kowe arep matur apa? Barep kakangku ditimbali sowan ana ing kayawangan Suralaya. Iya. Ditimbali dening Sang Hyang Jagat Girinata. Pancen bener mangkono. Ndak rasa godhang, ndak rasa aneh. Yen to ditimbali mongko Nrodo kakekku ora ngerti apa sebabe ditimbali lan wigatine apa. Mula saiki barep kakangku entuk budal ning Suralaya. Watun Nrodo kakekku paring dawuh wigatine apa lan karepe apa. Bedoro guru dene nimbali karo barep kakangku. Werkudara? Iye. Yen bab wigatine apa, sedyane apa ulun mboya ngerti. Ulun mboya diparingi dawuh. Mula ulun mung sadherma nindakake kewajiban ulun menika dadi wakiling jawata ing Suralaya. Nimbali kalan sowane kadang musipun ta dewa. Dadi yen kita takon babakan wigatine apa, sedyane apa, ulun ora ngerti. Ora ngerti tenan. Ora ngerti tenan. Wah. Yen ora ngerti ya wis. Ning muga-muga lati karo atimu nyawiji. Sebab kowe dadi dewa, yen nganti lati karo atimu ora nyawiji, aja takon dosa. Kowe dadi dewa pulasan, dewa sing seneng goro, dewa sing ora nyoto ngentikane. Yen pancen kowe ora ngerti tenan ya syukur, nang yen kowe ngerti nanging kowe kandha ora ngerti, tak pujek-pujekke dadi dewa sing pulasan. Dadi dewa sing seneng goro. Gosek, gosek, gosek. Wah, jan. Wah, sembrono kowe iki. Kena ngopo dadak wedi? Ah, wedi wong jeneng kita ya nyumpahi karo panjenengan ulun. Dewa disumpahi titah kok wedi? Ah, ora keperkara dewa karo titah. Ning kadang kala sumpah iki sok mandi titahe mbane dewane. Saiki bloko ngerti apa ora? Ulun ora ngerti. Ora ngerti tenan. Ora ngerti tenan. Wah, tak sumpahi. Ya wis ngerti, ngerti. Nah, aku kok deg-degan to anggere guneman Werkudara iki, Jan. Bocah mloho ora tau tata krama, ora nganggo gaungguh. Ning jebul pengendikane utawa aturmu marang panjenengan ulun iki gawe goreh penggaling Bathara Antara. Ya, ulun ngerti. Ngerti tenan. Ngerti. Yen ngerti kondo lupute barep kakangku ning ngendi? Mbarep kadangmu pun ta dewa iki diunggahke ning Suralaya bakal nampa pidana. Nampa pidana? Iya. Lupute nggo napa? Nek perkara lupute nggo napa kuwi aku ora ngerti. Ning sing wigati munggah ning kayangan bakal pinatrapan paukuman. Ora ngerti apa salahe? Ora. Ora ngerti apa goro? Goro. Ora ngerti. Wah, ucapmu sing arep sing tak percaya, kowe goro. Ayo gage kowe prasaja. Lupute barep kakangku apa? Wah, jan bocah kok ngoncet bae ta iki. Gage kowe bloko. Lupute mergo wani nganggo jeneng Puntadewa sepisan. Angga loro, Puntadewa kuwi wani nganggo gegelung keling. Kowe dadi keluputan tuh meraping Sang Hyang Jagat Girinata mula tumuli ditimbali ning kayangan bakal pinatrapan pidana ing sak bobot lawan keluputane. Ose, aku tak takon. Takon apa? Yen lupute mbarep kakangku kuwi tak wangsul yen ning kene kowe piye? Eh kowe wangsulan apa coba? Kowe wangsulan apa? Jeneng Puntadewa luput tuh meraping Sang Hyang Jagat Girinata. Lha jenenge Puntadewa kuwi ora lagi wingi sore.
ning sing maringi jeneng Kunti babu ya Bundri ibuku wiwit baru kakangku lahir ana ing alam Padang wis diparingi tetenger Raden Puntadewa. Nek upama diwar ngluputake baru kakangku mesthine biyen-biyen dut nalika baru kakangku isih bocah nanging kena ngopo kok saiki lagi diluputake dewane dewa apa kena ngopo lagi saiki diluputake. Nah, kuwi sing ora ngerti aku. Dewa apa iki aku ora ngerti. Terus saiki aku tak takon karo kowe, kok jeneng Puntadewa diluputake? Merga Punta kuwi luhur, dewa kuwi sing ngarani, tegese mbarep kakangmu iki keluhurane ngungkuli para Jawata. Lupute nggon apa? Lupute ya nggon keluhuran ning ngungkuli para Jawata kuwi mau. Aku tak takon karo kowe. Ngendi ening ratu sing dijaluk nyawane diwenehke? Kejaba mbing barep kakangku. Waton kuwi tanggo kabagyaning wong liya, aja kok bondo, aja kok bojo, nadyan nyawa dijaluk karo barep kakangku diwenehake. Mula akeh sing padha nyebutake yen barep kakangku kuwi Nalindra kang gedhe putih merga saka sucine lair lan batine. Apa kaya ngono kuwi ora luhur? Aku tak takon karo dewa, dewa ngendi sing dijaluk nyawane diwenehke? Coba saya kau tak takon karo kowe, nyawamu tak jaluk ento ora? Ora. Barep kakangku mesti diparingake. Apa kaya ngono kuwi ora luhur? Apa kaya ngono kuwi ora suci lahir batine? Terus aku tak takon, kurang luhur piye barep kakangku? Mula jenenge Puntadewa. Punta luhur dewa wis ngarani. Kaya ngono kok diluputke? Wah, apa dewane mek arep golek-golek mergo wis kesasapan rasa gething keburu sengit karo para Pandhawa. Wah, jan bocah dlegak-dlegok nek omong kok nyemolangi ta. Lah aku ya ora ngerti. Terus saiki aku tak takon, lupute nganggo gelung keling lupute nggon apa? Merga gelung keling kuwi wujude pendhita utawa brahmana ingkang wis buntas kawruhe. Ana ing nyebutake brahmana mau wis sak traju sak bobot karo uripe para Jawata. Kaya ta Resi Kanwa. Lho, ngono kae nganggo gelung keling wis pantes. Bisma ing Ngetrakanda kuwi nganggo gelung keling ya apik. Rama Parasu pendhita lana kae nganggo gelung keling ya becik ya apik. Tur wis sak traju bobote kan para Jawata. Ning Puntadewa kuwi ratu, Puntadewa kuwi dudu brahmana, Puntadewa kuwi kudu pendhita. Ling gelung keling, Puntadewa kakangku ya babu Kunti. Kaya pitakonku ngarep kena ngopo kok lagi saiki padha ngluputke. Bareng saiki babu Kunti wis maringi gelung keling karo barep kakangku teko dewa kok leobyak lagi saiki, ora wingi-wingi. Wah, saka pangrasaku keluputane Puntadewa iki pancen digawe-gawe dening para Jawata merga dewane duwe rasa ora seneng karo para Pandhawa terus ngluputke karo para Pandhawa utamane ngluputke karo barep kakangku ya ngono apa ora? Ayahe. Ngono ketoke. Wah, ora ketoke. Ning kowe iki minangka dadi kami tuaning dewa. Nek mak ngendika sing bener ora blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong sentre. Nrodo akehku piye? Mula perkara iki yen pancen kowe ndarep tekad bakal mboyong karo barep kakangku, aku sing ora oleh. Lah nek barep kakangmu iki ora tak boyong ning Suralaya, nek kowe ora entuk, nek aku sowan ning Suralaya iki mengko didangu ning Sang Hyang Jagat Girinata. Kakang Rada wonten pundi Puntadewa? Aku matur yen ora iso tak boyong. Wah, lah aku didukani. Perkara diseneni wis sak karepmu, kuwi urusanmu, dudu urusanku. Wis ora ndang bali yo. Oh sik ta, aja ngono ta Werkudara. Mesakno kan panjenengan ulun. Yen panjen kowe kepengin Pandhawa munggah ning Suralaya, kudu barep kakangku sing kudu munggah. Lah sapa? Aku. Lho. Kok kowe iki piye? Saiki aku tak takon. Bedoro guru rawuh mrene ijen apa kongkonan? Kongkonan ngono kok? Kongkonan aku tegese kowe dadi wakiling Bedoro guru. Ulun dadi wakiling Bedoro guru. Yen ngundang barep kakangku nimbali nganggo wakil, sing menyang yo nganggo wakil. Wedian. Wah, iki piye iki? Terus wakile Puntadewa sapa? Aku sing dadi wakil. Kowe sagot nampa paukumane? Barep kakangku dadi gantine wong tuaku. Yen barep kakangku bakal dihukum.
Iwo dini aku dadi wakile, aku sagung nglakoni hukumane barep kakangku. Aja kok ming di piloro nadyan tekaning pati tak wujudi. Pukulun mboten namung Kakang Mas yo dipati. Keparenga kula dados wakilipun Koko Prabu Puntadewa. Pukulun mboten namung Kakang Mas yo dipati lan Kakang Mas Madukara. Kula kekalih saged dados wakiling Koko Prabu Darmakusuma. Wah, wis piye krungu apa ora? Adine kabeh saguh dadi wakil. Barep kakangku men mapan ing negara Ngamarta. Adine papat saguh dadi wakil. Upama kudu dipidana pati, ben adine papat sing tekaning pati barep tetep urip ana ing alam padang. Edian. Wah, jan lah kok ora nyono babar pisan kok ketekuk-tekuk rembug karo Werkudara. Lah, iya iki. Sumangga Pukulun laturi menggalih. Puntadewa piye? Kula namung jumurung dateng kersanipun kadang kula sekawan cacahipun menika Pukulun. Wah, dalah. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang hangajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi nggone ing bong. Kenceng warudaya mak pak pong bu bolong kali jadi sapa sing gawe. Lah nek ngono aku mung kari manut karo apa kang dadi aturing Puntadewa piye nggih. Kula semanggaken kula namung jumurung dederek kersanipun kadang-kadang kula sekawan. Ah, aku ngerti aku. Aku ngerti Werkudara gelem dadi wakil iki merga Puntadewa ora tau sugih omong. Nek yen Werkudara ki wong nadyan to. Sira ki wong dosa, wong kau, wong bongol. Ning kowe ki sugih omong, mula apa yang dadi pangandikaning Wang Pikulun Jagat Girinata mengko bakal kowe ingkang paring wangsulan para matur saning Wang Jagat Girinata rak ngono to. Perkara kuwi ning aku. Kowe rasa dadak metung karo apa sing tak rasake ndrodo kakekku. Ah, bocah kok kaya ngono ya, wis. Yen pancen ngono aku mung kari manut. Yen ngono kadangmu papat Werkudara Janaka Nekla Sedewa ulun boyong munggah ning Suralaya. Kula semanggaken paduka Iwang Pikulun Narada. Werkudara. Nggih. Oh wis disarujuki dening kadangmu mbarep mula dina iki sira kelawan panjenengan ulun munggahing kayangan. Yo ngestoke dawuh. Janaka ya semono. Nggih, Pukulun kula mboten badhe selak. Nekla Sedewa ya bakal budal. Nggih, Pukulun kula nderek Kakang Mas Jodipati. Nggih, Pukulun kula nderek Kakang Mas Jodipati. Ya wis yen panjenengan kaya mangkono. Puntadewa penak ora lungguh ning sanggar pelanggatan. Adimu papat tak kanthi munggah ning kayangan ya mung tak jaluk. Werkudara Janaka kembar aja nggunakake utawa aja nganggo badan wuta sepata kaya ngono nanging nganggo panglemunan supaya ora dingerteni dening sapa wae nggon kita munggah ning kayangan. Yo ngestake dawuh Narada kakekku. Ngestaken dawuh paduka Iwang Pikulun Narada. Nggih, Pukulun ngestaken dawuh. Nggih, Pukulun ngestaken dawuh. Barep kakangku aku jaluk pamit. Werkudara sing ati-ati ya Dimas. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Kadangipun Kakang Arjuna ing ati-ati. Koko Prabu kula nyuwun pamit, Koko Prabu kula nyuwun pamit. Ya Dimas, nak kula sadewa. Surtiti ati-ati duga-duga digawa ya yayi kadangku papat cacahe. Ayo budal Werkudara. Ya ayo tak dereake Janaka kembar, ayo tak gendong. Nggih Kakang Mas ngetoaken dawuh. Nggih Kakang Mas ngetoaken dawuh. Thank you.
wis mentar diwang piku lho Narada kajraken sandya para Pandhawa sekawan Raden Werkudara Raden Arjuna miwak Raden Nakula Sadewa jegrek kanthi kaya pratima kencana nating amarta Prabu Darma Kusuma pungon-pungon ning galih ametang-metang lelampanipun sanggaring para kadang dadak sakleng mangke nyang Maraja saka Sela Selaning Garu ingkang sekawit sampun dangu midhangetaken pangandhanipun sangya para Pandhawa nenggih garwa ing Amarta Sang Dyah Ayu Wara Drupadi uninga bilih kadang sekawan binoyong wonten ing Suralaya sigra minggah madhaning sanggar pelanggatan lumajar Sang Dewara Drupadi putri Pancala angrukepi padaning nata ngamarpa Prabu Darma Kusuma Yayutama ngambar arum sang kusuma ngambar arum sang kusuma garwaning pun kakang Wara Drupadi tanpa tinimbalan sowan ana ing sanggar pelanggatan mongkon ndak waspadakake sarwiya tawang-tawang tangis garwaning pun kakang nyayi wong ayu eneng apa dina mengkono slaganing siadi bene kaladat ingkang wis sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah waduna sinuwun menawi kula wantun cumalen sowan ngabiyantara ngersa paduka estunipun sampun sawetawis anggen kula midhangetaken pangandikanipun paduka Gusti kula ingkang siluwuning amarta kelawan sangganing para kadang ingkang nedya damel srana swarganipun Kanjeng Rama Prabu Pandhu miwah Kanjeng Ibu Madrim bumbung ing raos ingkang tanpa pepindhan nanging sareng rawuhipun Sang Hyang Kaneka putra ingkang nedyani bali dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwuning ngamarta malah sak mangke wang pikula Narada sampun kondur wonten ing Suralaya sinambi sareng kaliyan lampahipun kadang kula sekawan pun Werkudara Janaka miwah kembar pangraos kula tumunten tumlawung pangraos kula tumunten sakit krono kula menggalihaken dhateng kawontenan paduka Gusti kula Sang Nata apa to sababe dene mengkono aturing siadi mesti kemawon sedaya sami prisa sinuwun sinuwun Pandhawa menika mboten saged dipun pisahaken imbanipun antiga sak petarangan pecah setunggal sedaya badhe bela wontene mukti setunggal menika sedaya ngraosaken nanging jebul saloka ingkang kados mekaten menika kala wau namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dados pakarti buktinipun paduka mentala dhateng kasangsaranipun kadang paduka rayi paduka sekawan ingkang rayi tinimbalan dhateng kaiwangan badhe nampa pidana teka paduka mboten mbelani dhateng ingkang rayi sekawan cacahipun malah semunipun ngiklasaken dhateng kasangsaranipun kadang paduka sinuwun sinuwun mboten nyana babar pisan mbok kula aturi yen kedhateng lampah ingkang sampun kelampah negari Ngamarta kados mekaten menika kala wau menika ingkang babat-babat pun Bratasena kaliyan pun Permadi
dene paduka namung kantun lenggah wonten ing dampar. Kula nuwun sewu mboten ateges kula badhe ngundhat-undhat dhateng lampahan namung sedaya mika dados kaca benggala. Bebasan sampun mboten kirang-kirang kadang paduka anggenipun kepengin muktekaken paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nanging teka dinten sak mangke ingkang rayi badhe mancing dhateng kasangsaran paduka teka malah lenggan. Enak-enak lenggah dampar sila tumpang wonten negari Ngamarta kula nun sewu sinuwun panjenengan menika nggadahi penggalih menapa mboten kulon. Drodhok salinane Sang Puntadewa midhanget sab aturipun ingkang garwa niki Sang Dyah Ayu Wara Drupadi. Unjal huswa landung Sang Puntadewa nalika semanten nedya meper mobal babaling kanepson parandening mangke kaya wis wrata sarandunging hanggo kamurkaning Sang Puntadewa duka yasinipe tanana ingkang pinindeng kejawi amung kayiwangan Suralaya. Eling-eling Sang Puntadewa nadyan wujud nalindring mboten nate duka parandene lamun wis mengku duka mbebayani mekar sayane sak gunung, telung gunung, pitung gunung ngebai jagat. Bujleng bujleng iblis lanat podo cek-cekan Drupadi garwaku wong ayu ora Drupadi lakok landep dengkul pamikirku yen ora mbok elingake tangeh lamun aku bakal krasa yen to adiku bakal manjing ana ing juranging kasangsaran wong ayu yen kaya ngene iki kahanane tegese sing ora arek kabagyaning Puntadewa ming para dewa Drupadi kene kowe tak untal kowe sariya sariya ning wadukku dewa-dewa ora gelem balekake adiku papat cacahe. Wah. Apa kelakon kayangan dadeke sungsang bawana bali. Bathara Guru Narada kabeh wae ora balekake adiku. Dalang kekirik Suralaya. Thank you.
sarian putra lamun kawekasan ya kawi sanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto ong wisanggeni moyo Wisnu Pratinto ong Dimas piye Kang sawetara gone pun Kakang lan Siadi tunggu negara Ngamarta ujaring para nayaka lan punggawa yen to punden Pandhawa mapan ana ing sanggar Pelanggatan. Heeh, pancen aku wis mbuktekke. Aku wis nakoni pirang-pirang punggawa lan nayaka, malah aku nakoni para abdi, abdi kraton negara Ngamarta. Matur kelawan aku yen to Pandhawa mapan ana ing sanggar Pelanggatan. Mbuh, wigatine apa? Ning Mekasing para Pandhawa ngendikane karo punden Pandhawa ora ana ing keparengake nyaket nadyan kabeh para nayaka punggawa munggahing para putra ora dikeparengake cedhak marang sanggar Pelanggatan. Kira-kira apa sing diritake dening punden Pandhawa Dimas yen pancen Siadi Dimas Antasena ngerti. Nek aku ngerti wae aku wis tak matur karo Kakang Garwaca, Kakang Anturjo. Ning ora usah dadak kuwatir, Kang. Pepunden Pandhawa kuwi duwe karep duwe sedya mesti ora bakal tumindak sing ora prayoga. Awak dhewe minangka dadi anak memuji wae ngersaning Gusti, muga-muga bakal dadi penjangkaning kepunden Pandhawa bisa kasembadan. Mbuh, panjangka apa aku ora ngerti. Iya, Dimas. Ding sing luwe wigati ngene Kang, gandeng adhe ora entuk dawuh minangka dadi nom-nomaning praja, minangka dadi cagak tuwaing negara Ngamarta. Awak dhewe kudu njaga kanane negara Ngamarta. Mbok menawa ana telik Mangindrajala dom sumur ping banyu luwih-luwih ana ing kemarajal saka selo-selaning garu. Mengko ndak ora prayoga kedadeane Kang nek nganti negara Ngamarta ketelusupan wujuding satru ingkang bakal gawe geger negara Ngamarta. Iya Dimas. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi lindu kaya Kang kowe krasa ora Kang krasa engko gek lindu ora Dimas ana apa iki lak kok dadi bumine obah. Ana apa Kang aku dhewe ora ngerti lho. Saya banter malah saya cedhak Dimas. Tak kira nek lindu jebul lho lah kok dadi ana buta gedene ora umum. Iki saka ngendi Kang? Aku dhewe ora ngerti. Weh, kok sajak nyubriyani. Dinteni kene Kang, mbok menawa arep merpeki karo awake dhewe Kang. Lange pirang sapi ya iki. Lha kok dadi kaya ngene gedene? Bujleng-bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Ana nom-noman sapa kowe ngaku jeneng Antasena? Weh, la buta ning madeg dukun saja iki. Kok iso ngerti karo aku? Aku Antasena sing mburi sapa Gatotkaca. Sing mburi meneh kowe sapa wong gak nganggo sijik jenengmu sapa ngaku Antarja. Kowe anake Werkudara to. Dimas sapa kok ngerti arah awake dhewe? Mbuh.
aku ora ngerti yo. Ning kok metune saka negara Ngamarta. Sajake pancen mbok menawa pemundhenku Pandhawa mesti dipulosoro karo buta iki, Kang. Diwas mikiro. Kuwi arep ngopo? Buta iki arep tak potol sirahe. Tanganmu cukup apa? Tanganmu ki motol sirah biasa, ora sirah semono gedene kuwi. Ning aku ora wedi karo buta kuwi pancen gendak sikara pemundhen Pandhawa. Ora wedi sampean kalah. Aku ora bakal kalah. Aku ngaku kalah yen wis tekaning pati. Coba nen, Narto coba. Dimas ora mbilani pemundhen Pandhawa. Lah wong rungcetha pemundhen Pandhawa dipangan apa ora kok kon mbilani. Aku tak tengok kene wae. Kok malah jejer buta. Ora apa-apa wong mung jejer wae kok. Jejerke kelonge apa? Aku tak takon ora ana kelonge apa-apa. Buta wis saka ngendi? Aku saka Sanggar Pelanggatan. Wala dalah suwe nggonku ora mangan daging menungso, mangan menungso limo cacahe warek rasane atiku. Cetok kowe ingkang gawe jintrakaning pepundhen Pandhawa. Aku anak Pandhawa ora trimo. Kowe arep ngopo? Iki merganing batimu, ayo naren jajal karo aku ya. Antarjo njajal ora. Arep perang karo buta iki. Dimas Gatutkaca wae kalah apa meneh aku. Ah wis rumangsani ngono ki malah apik. Dimas arep perang ora. Walah ya ini kok perang aneh-aneh ora. Ambo ya wis kaya. Pepundhen Pandhawa dipangan karo buta iki. Sing kandha sapa? Sing kandha butane. Iki rame ngapusi. Ngapusi piye? Kakang Gaca lenggah. Buta, iya. Aku nyuwun ke ngapura Kakang Gatutkaca. Yo. Ayo, tengok. Lunggu. Yo. Boso. Inggi. Ora malang rek, Kang. Gombangane kowe ditapuk dadi papat sirahmu. Iya, Dimas. Dimas iki sapa? Lah kok dadi karo aku kok. Sajai kaya wis tepung. Kowe tak kandhani ya. Iki iki le dadi buta ya rungsuwe. Mula solas lagane isih wagu. Ya buta apa dudu ki isih wagu. Mula sok ngematke. Ana buta ki dimatke le dadi buta ki wis suwe apa durung ngono ki dimatke ora waton sak penakmu dhewe. Kole dadi buta durung suwe ki. Tak omongi. Lho apa iya? Sopo Dimas? Sopo? Ngandani kok kleru. Mula kok aku ngandani kudune sing tak kandani iki bolong iki kok nyocok. Pakde ngopo, Dik? Wah, lah dalah. Antasena ngerti karo aku ngerti. Perkara iki kowe ora ndasah dadak perlu ngerti. Iki perkarane wong tuwa. Wong atuhamu digawa ning Suralaya bakal pinatrapan pidendan saka Sang Hyang Jagat Kirinata. Mula aku nganti dadi kaya ngene mung njaluk Bathara Guru mbalekke dulurku papat. Ora mbalekke kayangan tak gawe sungsang bawana bali. Aku nderek di aja. Kowe aja melu. Kowe mapan ana negara Ngamarta, tunggunan Ngamarta aja nganti dirusak marang wong sing ora seneng. Perkara iki tak rampungke dhewe. Wo kula nderek paduka wa Prabu, aja Gatutkaca. Wo kula nderek Ngamarta tak titipke Antasena Gatutkaca Antarja.
Aja nganti dijeki dening sapa wae kundure Pak Dim besok kapan yen wis rampung perkarane aku bakal kundur. Dewa-dewa ora mbaleke dulurku babat. Wah, lak unta kayangan Suralaya. Aku kok gumun Dimas, gumun ngopo? Siwa Dharma Kusuma jebul yen duka medeni. Ayo ngono kae. Mula aja sok ngembi karo wong menengan. Aja sok ngilani karo wong sing ora sugih omong, ora tau obah, ora tau ngopo-ngopo ming meneng. Bening kadang lunet nesu wae. Nyemelangi kaya Pakde. Padhi ngamarta kene nek nesu wis kaya ngono kae, mongko dheweke iki ora tau duka, ora tau lara ati, ora tau piye-piye. Wis kecocok rasane. Wah, ayo to. Iya. Aku ki ya ngono. Aku nek nesu kuwi wah sok gedhe. Opo iya? Heeh. Nek ora medeni ngono kae. Bringose ya medhe. Dimas untuk sana omong sana ini sembrono kang diweling karo Pak Dharma Kusuma konjokun kono ngamarto iya dan kono ayo aku tak ngerundani sokon diri kantoro aku tak ngerundani sokon jurun bumi aku tak ngerundani sokon daratan yang ono dom sumruping banyu sing hati-hati yuk kang iya Dimas wis yuk mongko dak dikira orang nganggo limbuan iya kawat diwe ngerundo se terus ngomong men do limbuan iya Dimas iya mergo iki sing dintenteni ya ming kuwi. Iya. Ya kadang kula ora ming kuwi. Ning separo luweh ngenteni kuwi ngono wis rampung limbuhan terus resik kae. Aku sing ngancani ming kirik mburi kelir aku gagu kuwi. Iya, Dimas. Heeh. Ya Kang yo, ayo tak dereke. Ya Kang yo, Kakang Turjo. Iya, Dimas ayo tak dereke.